Ilaha la ilaha il. Monggo batine. Nek allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah, nek atine ya Allah kelebon dzikir, tentrem, tentrem, ayem, adem, Masya Allah. Wong sakniki niku niponangi aku nyambut gawe nganti lali marang ngibadahe, awet esuk wis mangkat lunga, mulai sore nganti jam 5, ning nyatane bondo gak bisa diangsa. Wis ana jatahe dewi-dewi nggih mboten? Wis ngerti rezeki iku pesten Gusti, diburu mlayu yen durung jatamu, percuma yen nyambut gawe ning lali ngibadahe, percuma seneng ing donya ning akhirat sengsara. Mula dulur ayo do tindakno perintah Gusti kang Maha Kuwasa, sing maksiat ayo ndang tobat, ngeling ana siksa akhirat. Tak sanggup diriku, sungguh tak sanggup. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asani wa darati, abaka ya jiradal alami, ya ahlal judi wal karami, ya ahlal judi wal karami. Menungso kaya mobil, ati minangka sopir. Lho, mobil iki wis senajan to anyar kinclong ayu moblong-moblong, nek supire elek malah jegur jurang jegur larik mergo supir sing ora apik. Nggih mboten? Senajan mobil niku elek tuwek keklek-keklek ngentutan sisan, tapi supire apik mleku dalan sing genah ora nyeger jegur jurang jegur larik, melu rel syariate agama. Allahumma. Lho, iki contone menungso kaya dene mobil, ati minangka supir, elek api menungso tergantung ning gone atine. Berarti duwe jasmani duwe rohani, jasmani pakan sego lawuh sayur, rohani pakan pengendikan dawuh pitutur. Jasmani kurang mangan gering kuru, rohani kurang mangan dadine sok keliru. Ayo do ngaji golek ngilmu, angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu uripe maju entuk pangestu. Allahumma. Usluku batoke ilailo la ilaha illallah. Si Rama menyang Solo ben cepet wis 12:30. Ngantuk dereng? Si Rama menyang Solo lafali siron manfasalu, dzikir ana sing lewat lambi, lewat banter jahir nafi isbat la ilaha illallah la ilaha illallah. Ning kanut kiai sing genah. Ana panggonane puser tarik utek barek nengen wangsul ngiwa, sowan guru mursyid toreko sing genah, dalan sing genah. Sing muktabarah Khalidiyah Qadariyah Naksabandiyah monggo lah Sazaliyah, sing penting muktabarah, aja angger ngawur. Sakniki iki ngawur-ngawur pirang-pirang kok. Dikir kok ngantek ngoser-ngoser. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, kentir kae wong edan. Ngantek ngoser-ngoser kaya wong ayanan nganuta kiai. Amin Allahumma. Mergo kiai man ro'a man ro'a man ro'a man ro'a faqat ro'ani, sing tau weruh karo wong. Wong ki mau tau weruh karo wong, wong ki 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 tau weruh karo wong, nganti tekan Kanjeng Nabi, padha karo weruh karo aku Kanjeng Nabi. Allahumma. Weruh karo kiai, kiai weruh karo kiai ini, kiai weruh karo kiai ini, kiai ini tekan kiai ini, tekan kiai ini tekan Kanjeng Nabi, tasasul rantai-rantai gondeli sarung kiai pinanggih Kanjeng Nabi wonten suwargi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula gondeli kiai ya Allah. Siron man fasalu, man ki menungso, fasalu do salato. Nek kowe ki menungso salato, nek ora menungso ora salat ora apa-apa. Titikane menungso sing kaya apa? Mangan njaluk enak, ana sego njaluk iwak, ana iwak njaluk jangan, ana jangan njaluk sambel, ana sambel njaluk dudoh. Kuwi menungso. Wedhus turune, wedhus mangane suket ora tau protes njaluk sambel, ora sembayang ora masalah. Menungso turu njaluk enak amben, dhuwur amben njaluk kasur, dhuwur kasur njaluk spray, dhuwur spray njaluk bantal, dhuwur bantal njaluk guling, ana guling njaluk wedokan, kuwi menungso. Wedhus turu ning kandang ora tau protes njaluk kasuran, ora sembayang ora masalah. Dene nek ana menungso gelem turu ning kandang mangane suket ora sembayang ora masalah. Nggih napa mboten? Wis ngono ae kesuwen kok, Kang. Wong kandhanane angele ra karuan wong saiki, wong sembayang ngono kok abote ra karuan. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Rungokke santri-santri rebana barang kuwi sembayang man. Tulisi sapa sing ora sembayang. Wacok ngene. Wis tak potong sapa anggotaku ana ora sembayang. Ora tak sangoni bocah iki. Kuwi sing dadekno berkah, sing dadekno berkah, sing dadekno berkah, oleh-oleh lebar sembayang la ilaha illallah, oleh-oleh payung monto lafale fayamutu. Menungso ki mesti mati, percaya urip, percaya mati, ora percaya ya mati. Man aikona bil mauti wa alima annahu nazala bihi la mahalata fala budda minhu min istidadi min amali sholihat wajtinabi min amal khabisat. Ayo leren maksiat, ayo ndang tobat, duren-duren roti-roti. Amin Allahumma. Niat ingsun mangkat ngaos karo kiai ora basa ing desa jenengan kene. Monggo ngaji wis ora apa-apa bolo dhewe tante. Kiai gaul kok coy. Ya Allah Gusti. Oleh-oleh payung monto mak jentit. Lolo lobah ngosik to bae. Jentite iki lho sing marake. Lafale fajannatik nek diwaca wakaf fajannatika, nek diwaca wakaf fajannatik kok dadi mak jentit. Iki fajannatika artine swarga do manungsa padha heleng padi. Duh, iki wis jam 11:30. Hayo enggal tindakno perintah agama. Aja lali ibadah. Ayo nduk, kaya ngopo? Kowe kok ngerti bringosku terus apa ya kepengin apa piye to, Nduk? Monggo. Duh Gusti. Ya Mas. Suarane kok kaya iya kaya ora ngono to, Nduk. Mas mike Mas. Apa wae yai nyoh iki. Ya Nduk. Swarga mboten pantes, neraka mboten kuwawa. Nek Gusti mboten ngapura kapitunan rugi tuna kita sedaya nyuwun ngapura. Astagfirullahaladzim. Ganti sisai Amira Ruri tintingile kok laris dongamu ki. Muga-muga do lorong nek ganti to ri. Kaya ngono ki mbok ya nek entuk serepan 2 dina 3 dina. Wong iki nek mrai ya sedelok-sedelok tok kok riri. Kowe mbiyen rak ya tak tarik kowe emoh. Kira salahmu dhewe suket grinting kalonjono. Ya Nduk. Bisa yen wajine mangsane ketemu jatah kontrake mundur ra iso ngajokno ya ora iso. Terus nandhu Kresek-kresek mring ilahi Rabbi. Husnul khotimah, amin Allahumma. Solmet ayende kok ngelewer ngono to Amirah suarane kok iso kok kaya anjlok ning isor longan. Ayo golek pengapura, astagfirullahaladzim, innallaha ghafurur terusno. Ilmu tansah dipun uti. Yuk ilmu digoleki, ayo mangkat ngaji engko didongani muga-muga do dawa umur gampang rezeki. Allahumma. Yo nduk, bareng ngono piye tekur ngono ken ndledek bareng ngono ya nduk. Ilmu agama apa yung? Wah suarane kok kaya nyemek-nyemek ngono ya nduk. Cara wong mangan kae kurangan duduh dadi rada nyemek-nyemek piye ngono. Ya ora maido ya wong ya ijeh prawan urung ana banyune. Oh ngono ya nduk. Kuwi prawan apa rondo to nduk? Embuh bocah kuwi prawan apa rondo titikane gampang. Cah telu kuwi cemplungke kolah. Angger durung ngomop kuwi ya prawan. Angger plekutuk wah wis bocor. Klok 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 wah anake 5 yung. Kok tekan semono to nduk? Ah, aku njur lagonan sik nduk, wong iki mau kesusu bocah iki mau kok ya angger ngetutur bocah karepe dhewe Sarawita kuwi kok ngawur. Ya wis kono lah, lagoni sik. Monggo Mas. Dados. Cangik carane ibadah sing becik, limbuk manut marang liman ya mbuk wong sing ana sumberane. Alaikum bimujalasatil ulama, do kumpul karo kiai, Nduk. Oh, dadi ana artine ya ya. No. Lah kuwi kok ana debog barang dijunjung ning ngarepan kuwi. Embah wong bocah kurang diperintah ngusung bocah kuwi kok. Ngetutur kae bocah kuwi. Iki gunane apa? Kuwi nggo nutupi kiyaine, Nduk. Debog ditutup geber sing arep ben ora ngincer. Ngene iki wis rada aman kiyaine. Arep polah ngene wis ora ketok wis ning kono aman yo wis arep ngerti apanya. Yung, apa Nduk? Aku arep takok, Yung. Takok apa? Kiai kok goro-goro ki kiai apa to, Yung? Ngene, Nduk. Goro-goro ki ora kok gawe rusak ki ora kok, Nduk. Kuwi ana kronologine biyen-biyen bocah cilik kuwi jeh jaman cilikane kae. Dah wis dadi mubalig cilik, Nduk. Terus dek nene mulai rada kondang kae jeh Joko. Nyekel Semar Gareng Petruk Bagong sing surasane Samir Cancut Taliwondo Samar Samir Tasmiron Tasmiron Tismar Musamirun Samir Semar kuwi nala Gareng kinailah khairin do golek keapian Petruk temen tinggal sapa sira mabago perkara sing ala amar ma'ruf nahi mungkar lumantar Semar Gareng Petruk Bagong sing terkenal goro-goro akhire terus kondang Kiai Joko goro-goro. Oh, dadi ana ceritane yo ana. Lah iki pok ije Joko wis rabi, Nduk. Aku pengen diwayah aja ngono. Wong sing abang pirang-pirang ijo aja dirusui. Wong sing legane pirang-pirang sing dibojo aja mbok rusui. Ah mbok iya malah enak yo. Pengalamane akeh. Aja ngono ya, Nduk, aja ngono. Wong kok lemune kaya ngono kuwi ngisor dhuwur buntek gemblondong kaya ngono kuwi. Wis hawane sak ngoyak-ngoyak kuwi bocah kuwi kok. Lah napa to, Yung? Ayo kuwi. Wong kok iso gemblondong kaya bekel, cekel banting mendat bocahe. La ilaha illallah, Yung. Lah gara-gara kuwi ana artine, Nduk. Piye, Yung? Gara-gara kuwi jarma bosok sing ana arti singkatane. Apa, Yung? Gara-gara golek rasa. Mula ngaji kuwi goleki rasa, Nduk. Rasane wong salah ben dadi genah, rasane wong maksiat ben dadi tobat, rasane wong lali ben dadi eling. Mula dakwah ki merangkul ora memukul entuk iwak ning ora buthek banyune, gara-gara golek rasa, rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing dugi mrene iki ben tentrem, adem, ayem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wong ki mbok yo aja nyengol-nyengol wis wengi kok. Ngene metetheng kono menteleng ae kok. Oh ya ora ngono yo. Lah kuwi kok ana tulisane angluri budaya Jawi ngugemi agami nderek tindak lampahing para wali sami mangkat ngaji iki maksude piye yo? Kuwi ngene, Nduk. Jaman Kanjeng Sunan Kalijaga ngeling-eling, Nduk, awake dhewe iki wong Demak. Mula sapa sing nerusake budayaning para wali ning dhewe? Mula ketang klungsu-klungsu, Nduk, awake dhewe melu udu. Jaman Kanjeng Sunan Kalijaga kae nganggo dakwah kelawan seni budaya, seni ben indah sing teka wonge kathah. Budaya ki budidaya, budi tata krama, daya usaning Wali Songo kanggo ngrangkul manungsa ben gelem teka ngrungokno. Jaman jahiliyah, jaman Hindu, jaman Buddha kae, Nduk. Kuwi jaman biyen. Lah kok wong iki ora wis jaman biyen kok, Yung. Ki jaman modern kok isih nganggo wayang apa ora kuno ngene, Nduk. Iki balik kaya jaman biyen meneh, Nduk. Ketoke modern, era globalisasi, Nduk. Wonge pinter ning do keminter, wonge ngerti ning do ora gelem nglakoni, wong pengajian mung do dianggep tanggapan, kiai do dianggep dagelan, pengajian rapati lucu dianggep wagu bubar jalan. Mula kiai saiki kudu dituntut, kudu ngerti ombak ing zaman. Usme kurang kati dangdutan sithik-sithik kiai kudu senembang lelagonan, kurang marem tak gawakno wayangan. Ora iso ngene iki ora pati laris kok, Nduk. Walah la ilaha illallah. Jebul ngono ta ya? Ya ora kok ngono, sikire karepe piye? Saya suwe kaya bacine uyah wedhus aja banter ning irung, Nduk. Apa iya ya? Temenan kok angin sut, bius ning jero ora iso ilang. Pengajian kok ya suguhane kok tae wedhus, uyah wedhus ning kene kuwi. Ora apa-apa, Yung, Yung. Lah iki kedebok pisang kuwi apa, Yung? Ngene, Nduk. Filsafate kedebok pisang kangge nguriping wayang dicontokake kaya dene menungsa uripe ning Arcapada rupaning bumine. Bumi iki lho contone wayang panggonane debok, menungso panggonane bumi. Debok niku pisang, pisang, pisang pindhane tiyang gesang. Mula wong urip ning Arcapada kuwi tenduk ketiru kaya gedebok pisang kuwi, cebloke bumi ngendi mesti tukule. Debok kuwi ora bakal nglethak, dikethok, ditegor kejaba wis ana tunas anake, nuwono buah sing enak rasane. Mula menungso kuwi aja pisan-pisan mati ninggal donya kejaba ninggal nama sing mulya. Khairun nas anfa'u linas, sabagus-bagus sing menungso kuwi menungso sing iso manfaat karo menungso liya. Oh ngono ya, Yung. Dadi ana jlentrahe kabeh lho, ora kok sembrono, Nduk. Ana sing raine abang kae. Wong kae iki buta sing senengane ngamukan kae. Wong wis karo ning kene awore ya bocah buta ki ya ning kono ndelalah ana butane. Ana sing gambari ireng ngene iki. Wis bocah kok ireng-ireng ora karuan. Ora apa-apa ireng-ireng kereta api banyak yang menanti, kuning-kuning tahi gua kali kok, Nduk. Oh ngono ya. Black sweet, hitam manis kaya kiyaine, Nduk. Ngono kok hitam manis to, Yung, Yung. Wong ireng jek kunteng ngono kok. Ora apa-apa, sing penting kan rasa nyambung. La ilaha illallah. Yung, Yung. Wis ngono, Nduk, aku ora arep omong akeh-akeh. Iki mengko ijih ana lelakonan. Bocah nalika Raden Wisanggeni kae, Nduk, dilahirno ing Arcapada geger gember ewer-ewer. Bocah bayi abang ora salah radosa diwilara kaya ngono kae. Ya wis muga-muga Sang Wisanggeni mengko sing bakal dadi punjering jagat iso nuduhno umat sing ngejak salat ya, Nduk. Wisanggeni kuwi sapa? Wisanggeni kuwi anake Janaka. Oh, angen aku kok wong Maulud Nabi kok Wisanggeni. Ya iki wis ucul saka Maulud Nabi, Maulud Nabi pengajian, Nduk. Aja ngantek madhakake, ngupamakake apa wae. Kanjeng Nabi ku Muhammadun basarolakal basari. Kanjeng Nabi Muhammad niku menungso ning ora kaya menungso, apa meneh kok dibandingake karo wayang kuwi ora kena, haram lan dosa. Mula iki wis ucul saka pengajian, iki mung surasa nganggo filsafat jamaning Wisanggeni kae nalika Janaka kelawan Raden endak garwanipun sing jenenge Raden Janaka lan Dresanala kae nalika sang ngandhut Sang Wisanggeni wis ana ontran-ontran meh kaya dening carita jaman Kanjeng Nabi lahir. Wis jahiliyah kuras bedes-bedes kuras kaya ngono kae wis meh padha kaya ngono kuwi, Nduk. Mula gawe surasa dhateng para waskita, para dalang-dalang kae. Mula iki sing penting ayo ngaji siji dilakoni raketang sithik-sithik ayo dilampahi. Nomor loro tobaté aja dindi-dindi, aja sumaya-sumaya ndang tobato. Ayo ngamal sing ikhlas marang Gusti Kang Maha Kawasa golek ridho. Ayo nrimo panduming Gusti Kang Maha Kuwasa, apa sing diparingno ditampa syukurana tindakno kanggo dalaning agama. Sing nomor 5 syukura marang nikmate sing mbok tampa mbok pangan, lan ana wong mati dipikul dipathoki ya nututi ora wurung awake dhewe. Ayo do golek sanguning pati, Nduk. Kae Raden Arjuna karo Dewi Dresanala andom katresnan, Nduk. Awake dhewe minangka dados leladi. Ayo bebarengan, Nduk, gawe wedang kopi. Wis jam 12 kene iki rada moto ngantuk kane kopi rak piar-piar ngono, Nduk. Apa kowe njaluk kopi? Yo ora, aku ora njaluk, biasane iki ana. Alah ya Allah Gusti. Wong ngono wae kok ya werna-werna to, Yung, Yung. Ya wis ora usah serik, aja dadi ati ya, Nduk. Aku njaluk wedang kopi ya, Yung. Engko rak yo ngerti dhewe, aja dadi ati, Mas. Ayo tak derekake, Nduk, sesarengan. Thank you. Gegek ugek-ugek sak ndulita. Momongan kula Raden Harjuna. Sing atos-atos nggih Den. Panjenengan ingkang badhe nuwuhaken wiji sejati. Sang Begawan sungkem penyuwun panjuludonga. Ya, Kakang Semar. Yo dilanjutake. Koper soulmate gue. Rina wangi dadi ati wong prasaja luhur Sikak sinarita kula sing kandha swara ping Sang Hyang Arapa gumantos tengahing dalu. Sang Arjuna Arju pengarep-arep penaja slamet ya Janaka Janatu kasuwarga. Yen wanita ingkang selalu andonga ndres marang suwiji Gusti kang Maha Kawasa bakal merkoleh kamulyan jati. Rupanipun Janaka ya Janatu kasuwarga. Mula kapomong kelawan Kakang Semar Badranaya Panakawan Panakiawas kawan wikanca waskinawasan lik kinilikan tutur-tuturan murang-muruk murtamanipun gesang. Sang Begawan Abiyasa paring piweling marang Sang Harjuna ingkang nembe sih sinisanatut runtut renggang gula kempil piweling milat mintuna satemah. Lir kadya Raja Sadina lir kadya bebarayan bali wisma angudi kamulyan jati jati temahing malaya piweling ngendikanipun Sang Begawan Abiyasa ingkang dereng kawisa leksan cikak cinarita kula sing kandha kacepetna wayang mendalu menika. Anakku nggir Arjuna kula yang sungkem bekti konjuk. Ya wis tak tampa nggir, aku weling marang sliramu kowe oleh omah-omah dasarana kelawan takwa. Tak kofamu alif tak tawanduk hormat menghormati kof konaan rimo panduming Gusti wus lapang jembar manah hati ulfa kasih sayang salawase yo nggir. Ora gampang mau bebrayan ana wong sing padha cintraka iki ana surasa nggir. Ratuning dewa anaking dewa Srani, anake Ibetari Durga ya sing jenenge Dewa Srani, ratuning dewa. Kae kedanan karo garwamu ya Endang Dewi Dresanala. Mula kowe minangka dadi wong lanang kudu bisa ngayomi marang garwamu. Ya wis. Eyang ora suwe-suwe Kakang Semar, glondhong suling mangsa borong. Iki Arjuna lan Dresanala tak pasrahke marang siramu Kakang Semar. Muga-muga ora ana beda apa-apa ya nggir. Bebrayanmu tentrem ayem kabeh, sak omah-omahmu anak bojomu lan keluargamu. Ya wis nggir. Uncali japa mantra aja pisan-pisan lali marang sembayang ya nggir, sembayang ya Dole. Lae begegek ugek-ugek sak dulita. Durung wonten wedange kopi Den. Kakang Semar ampun kados mekaten Kakang Semar. Oh nggih, kula niku namung guyon kemawon kok Raden. Menika akhire nggih dugi menika kok. Muga-muga panitiane do lunga kaji, amin Allahumma. Ngaten nggih Den. Panjenengan ingkang sak atos-atos. Raden, kula namung weling kemawon. Betari Durga gawe ngorak-arik kayangan. Betari Durga padha gawe cintraka. Kae sing jenenge Dewa Srani. Kae nangis gulung koming kedanan ayune kelawan garwa jenandika Raden. Panjenengan kedah atos-atos dipun jagi garwa panjenengan ampun kagodhog. Monggo Raden, kula dherekaken gembol bujon sesarengan nyuwiji marang Gusti Kang Maha Kawasa. Ayo Den ngopi rumiyin nggih Den. Bumi goncang gancing langit kelap-kelap, kopine je panas. Oh, geger gember ewer-ewer sang toga kelawan belung Sarawita anggulung koming bingung angatani tangise sang Bedara Dewa Srani. Om Togok lah napa Den? Aku njaluk rabi Den lan sampeyan nyuwun sapa? Beres Den, nyuwun rondo apa nyuwun prawan? Aku njaluk rondo. Nyuwun sinten to Den? Den sampean kok nangis wae to Den? Mas, ada apa Mas? Kenapa kok dia pada nangis-nangis terus? Kan ada apa? Ada apa? SMS tidak dijawab bagaimana ya Mas? Ini kenapa kayak begini nih? Aduh, sakit hatiku. Ha wong wayang kok bahasa Indonesia kaya wayang kapan ngono lho. Modern kok Mas, modern. Alah lambimu ki leleng lah. Bos, ora nangis enten apa ta, Bos? Aku njaluk rabi nyuwun sinten to, Den? Anak ratu ora usah susah. Sak njaluke sampean nyuwun sinten, Den? Nyuwun sinten? Aku njaluk Dresana. Waduh, Den. Dresana niku sampun dados garwanipun Raden Arjuna ora idep pokoke Dresana aku njaluk Dresana Janaka pateni Janaka pateni Janaka pateni lah Den. Wong wedok ayu pirang-pirang mbok ampun niku to Den. Den wong niku sampun meteng-meteng ya ben kelek nglanjutke malah gampang lah. Wong edan bocah iki wis kentir iki we pokoke aku nek ora ngantek rabi karo Dresana luwih apik aku bunuh diri, luwih apik aku bunuh diri Bu Agasku, aku arep mati. Engger anakku to, Lek. Karepmu piye? Ditugaske ngomong wong loro karepe dhewe. Sing nyekek karo nyelek. Ana apa yo nggir, ana apa yo nggir, ana apa yo nggir, bocah bagus, bocah ganteng, ana apa yo nggir. Aku njaluk rabi. Kowe njaluk sapa, njaluk sapa, njaluk sapa, Apa njaluk Ika, apa njaluk Intan, apa njaluk Diana, kowe njaluk sapa, njaluk sapa, njaluk sapa? Kowe kok guya-guyu apa kowe ngene piye ta kowe iki? Piye SMS kowe Intan? Ya Allah Gusti, ya ampune pesing. Aku pokoke Dresana. Tresana Lokis rapi karo Kakang Raden Arjuna aja kaya ngono, aja kaya ngono ya nggir, aja kaya ngono ya nggir, aja kaya ngono ya nggir, aja kaya ngono ya nggir. Pokoke aku nek ora rapi karo Dresana aku luwih apik mati. Rondo ya ben wis pokoke aku kudu Dresana. Pokoke nek ora Dresana mo bocah kok kandhane angel, bocah kok kandhane angel anak polah mbok ora ya nggir. Ya wis aku tak munggah kayangan Junggring Salaka, sabar sawetara aku tak nyuwun marang panguji Gusti Kang Maha Kawasa. Bathara Guru, aku sing sowan Bathara Guru. Pasewakan Junggring Salaka sang Bathara Guru kelawan Bathara Narada sami para seba para dewa-dewa lek ndang metuwa wektune wis wengi metuwa kabeh kesuwen le. Pakencang pak pong bu barang tegar wong kali jodoh sama sing duwe. Ceketur ngger. Jaran kepang dieneng-eneng. Wis temumpang ora keneng-keneng. Kakang Narada. Omongamu wong tuwa nganggo pranatan kok sembrono. Iki ra umpama ta. Kantor pos Boyolali. Pokoke tepos kabotan kopi. Kopine kepaiten. Apa kurang gula? Menawa ora legi kok, Kang. Kakang Narada aja kaya ngono Kakang Narada, gawe gendak sing kala Kakang Narada. Nalika sang pasewakan para dewa-dewa ya dewan perwakilan rakyat nembe angrembug pasewakan ana ing Jonggring Salaka. Nembe wawan pangandikan Sang Dura para dewa, Bathara Surya, Bathara Brahma, Bathara Sambu, Bathara Bathara sami lenggah. Kadhep kelawan Bathara Guru paring panjulu donga, kebyak-kebyak angin mabur-mabur manuk prenjak sami congklak witik jagowani sami tarung. Ana apa wigati apa sing dadene nglebyak angin panas lir kadukayangan? Tekaning Sang Bathara dari Durga, piak piak piak. Bathara Guru aku sing sowan. Hati-hati guru, angger wong iki teko bahaya adi guru. Wis hati-hati iki. Wah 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 wah. Bathari Durga ora ana wigati apa-apa kowe kok teko nglarak rembugan. Lah nak polah bapak keprada Bathara Guru ratuning para dewa dening para dewa. Mulai kuduhan mriku nyuwun pengayoman, nyuwun pengayoman, nyuwun pengayoman anakmu dewi Dewa Srane Kedan ayu ning Indrang Dewi Dresanala. Wonge njaluk rabi, wonge njaluk rabi. Ya rabekno aja karo Dresanala. Dresanala wis dadi garwane Arjuna. Wong nek ora entuk Dresanala apik bunuh diri. Ayo kaya kowe wanita, wong ibune ora iso ngandani karo anakmu ya kaya ngono kuwi dadine. Wis pokoke ora idep. Aku nyuwun kayangan Jonggring Salaka, Bathara Guru kudu iso ngatani Bathara Brahma sing kagungan putra Dresanala. Dresanala kudu dipisah Raden Arjuna, Arjuna kudu dipisahno. Dresanala kudu dirapi karo anakku Dewa Srani. Yen nganti ora dituruti kayangan bakal tak gawe obong-obong. Englek-lek Banaspati para para buta dandang mangore. Pokoke angger ora dirapik karo Dresanala, oh kayangan Jonggring Salaka tak gawe geger. Kurang ajar. Lulusan penundan kok piye bocah kae mau lambene kok sangar karwang. Adi guru, hati-hati adi guru. Kakang Narada. Kula adi guru. Iki nek ngantek ora dilakoni. Dresanala karo Arjuna, Brahma, Bathara Brahma. Kula Rama, anakmu Dresanala kae pisahno kelawan Arjuna. Turutana rabekno kelawan Dewa Srani anake Bathari Durga nek ora dituruti kayangan bakal rusak. Ya wis glondong suling mangsa borong Kakang Narada para Bathara kabeh Bathara Brahma apik eleke kayangan ana ing Suralaya ana ing jabatan negara iki tak pasrahke marang kabeh para dewa. Glondong suling mangsa borong Kakang Narada, aku nyuwun pamit Kakang Narada. Iki ngene Brahma, ora ana liya sing iso ngatani perkara iki ya mung kowe Brahma ya. Kaya anakmu Arjuna kae pisan, anake Arjuna kae pisan. Nek kowe ngantek ora iso misake anakmu, wis ta. Brahma, mbah Brahma, aku ora ngerti geger gember nek ngantek nglek-nglek para butamu ora ngarep kayangan sapa sing ngatani. Brahma, Brahma ger. Sang Arjuna kelawan Endang Dewi Dresanala gandrung uyung kapilang nembe andom katresnan jati kasuwanipun Kang Rama Bathara Brahma nggir Arjuna. Kula Rama ngene ya nggir, kowe wis suwe ana ing kayangan Suralaya kene apa ora kangen marang kadangmu Pandhawa? Mula nggir, ibumu Kunti Talibrata wis ngangen-ngangen suwe ning kowe ora padha bali. Lante panggraitipun Raden Arjuna senajan kang tiyang sepah mboten anundung, Arjuna lir kadya kaya dene kasenggak manah. Tanpa pamit lampol pamat laradan Sang Arjuna wangsul ing Arjawada layuning Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas Arjuna, Kang Mas Arjuna, priya idaman kula Kang Mas Arjuna, kekasih kula, garwa kula Rama panjenengan dika Rama, Rama panjenengan kok ngantos tega nundung garwa kula Rama. Nggir anakku nggir, kowe laden ana Dewa Srani ya nggir, nek ngantek kowe ora ngladeni Dewa ngantek ora ngladeni Dewa Srani. Kayangan bakal geger gember piak-piak bedari durga. Engger anakku ngger, anakku yo ngger. Dresana la, dresana la, dresana la. Ibu Betari nyuwun pengayoman Ibu Betari. Ana apa ngger? Ana apa yo ngger? Ana apa ngger? Ana apa? Kok nangis-nangis kaya ngono kenapa? Ibu Bedari. Garwa kula Raden Arjuna dipun usir ing Ngarcapada. Ora apa-apa. Wong lanang ora mung Arjuna. Wong lanang ora mung Arjuna. Wis angop kowe. Kowe rabi yo karo anakku yo bagus ganteng mobile anyar. Sedan 15.000 macetan terus. Kowe rabi yo mboten Ibu Bedari. Kula mboten badhe ngladosi priya liya namung Raden Arjuna kekasih kula nggih tiyang garwa kula ngantos akhir hayat kula. Kowe tak kandhani kowe kudu rabi karo anakku. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa yo ngger? Kowe njaluk apa Raden ana Dewasrani yo ngger? Raden ana Dewasrani yo ngger. Nalika Sang Dresanala sampun kajatakrama Raden Arjuna Handarbeni nem candra pitung candra gedheye-gedheye wanci jejabang bayi dereng wanci babar nembe pitung candra kapudasara kapeksa kelawan Dewasrani supados ngladoni Kang Putra Dewasrani dipun polok srapara jempala Sang Dresanala jerit Dresanala ambra jabang bayi nger metune jabang bayi. Ngger putuku ngger putuku yo ngger putuku yo ngger. Bromo kurang ajar, wong tuwa ora tanggung jawab malah lunga. Wis apa? Wis apa? Wis apa? Aku menungso. Aku sapa? Ah, ngger, sampeyan yo menungso. Pak aku sapa? Pak aku? Pak aku sapa? Bapake sampeyan Ki Arjuna. Oh, dewa-dewa kae do kurang ajar. Bocah bayi abang ora salah ora dosa. Weh, anakku ngger, anakku wis anggeni. Anakku ngger wis anggeni. Tak gadang-gadang wong tuamu Janaka diusir Ngarcapada. Ibumu dipalasara dening para buta-buta. Oh, ngger, sing waspada ya ngger. Weh, bocah bayi abang. Dicemplungno kono Kawah Candra di muka. Dikuatir besok nuntut balas wong tuane, dewa-dewa kae karepe piye? Gelem senenge ora gelem ngrumati anake. Oh, wis anggeni, wis anggeni. Wis cemplungno Kawah Candra di muka geni mulat-mulat kowe kok ora mati, Ngger. Panjenengan kula paringi asma Raden, Raden Wisa Geni, Den. Muga-muga wisanggeni wasiun gonion, wasiun jembar gonion sugih. Den, wong tua panjenengan Janaka disiya-siya, ibumu Dresanala diwudasara. Karo bedes-bedes kures kae. Buta-buta anake. Wajabalane dandang mangore Betari Durga, Betari Durga. Kowe gendak singkala karo momonganku. Kowe njaluk tak idak-idak Betari Durga. Betari Durga, Buta-buta ngger, klek-klek Banaspati dandang mangore. Kae telaing Janaka, kae anake Dresanala Wisanggeni kae patenono. Ora wurung bocah ki besok ngandani ora becik. Bocah ki sing bakal ngejembarke agama. Oh, Wisanggeni kae patenono rangkiten lebokno papunjara. Patenono urip-uripan bocah bayi kae buta-buta padha rene. Jin setan akar pada kaya dosa demi derhaka mati kejekan neraka. Klambimu kok bantere ra karuan. Mundur sithik, abahmu bacin. Hei, para anak-anakku kabeh. Buta-buta kabeh. Kowe tak perintah tak utus. Wisanggeni kae engko patenana ya. Wisanggeni raketen. Aja ngantek ana agama meneh. Aja ngantek ana wong ngejak kaapian ya. Kowe gunamu mentrok limang perkara. Limata, harta, tahta, wanita, Toyota dan Jakarta. Jakarta bimakna kota, wong desa ben kaya wong kutha. Do omben-ombenan, do pacar-pacaran, yang-yangan ning karaokenan ya. Mengko ana sing ngomben-ombenan kaya ning gone Batang Penundan. Mak nyocok kuwi wae. Ngombe sak botole Pak Englit tak ketok botole. Mengko nek wis mendem golek wedokan. Wedokan ana sing rega murah, ana sing rega larang. Lah, regane pira? Ana sing 50.000, ana sing 100.000. Nek nganggo kiai malah ora usah bayar. Wah, kene truk-truk parkiran kae wae ra karuang begengge. Pancen kowe kabeh tak godhog. Kae wanita-wanita, kae tahta-tahta korupsi kae. Sing pejabat ben do korupsi, sing sugih bondo ben ora gelem zakat kae klumpukno, ya. Besok nggo badi balani awake dhewe. Kae sing ngejak kaapian wisanggeni wasiun jembar sugih ngilmune kae krubuten ya. Kae wisanggeni patenono, wisanggeni patok. Wah, endi wong ngewi tak geni tak patenane tak bacuk endi wisanggeni endi wisanggeni bacuke. Wis glondong suling kae sapa e? Sing nantang wisanggeni sapa? Aku krungu ana sing nantang wisanggeni sapa? Mboten kula kok, Mas. Sing ngomong niku sing niki, kula mboten ngomong napa-napa. Aku krungu lambimu sing nantang wisanggeni. Alah mboten, umpama saestu kula mboten sing ngomong niku nika. Lah kowe mau jare arep golek begenggek 100.050. Alah niku mboten ngapusi matamu. Nuh. Urung siap digenjot ya asem tenan. Aduh. Kowe nek wani tak siap-siap sik. Aduh yong. Aduh yong. Iki nek aduh yong kok piye? Rungokno. Buka kupingmu. Wisanggeni anak Janaka nuntut balas. Ibu Petari Durga kayangan dewa diutuk kakek ane. Dewan Perwakilan Rakyat janjimu piye? Kowe wani gendak singkala bapakku Janaka mbok usir, ibuku mbok pudasara. Buta-buta ora balik gaglak limamu. Cak bayi kok sari ngene. Wah. Aduh. Urung apa-apa digenjot meneh. Lah nyedhaki kono wae seragam kae. Akeh aneh ya, macem-macem. Poteng-potenge belana manaka Janaka. Banyak bang mulia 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 bacok nek mulia. Ora usah ngenteni donga kowe mulia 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 ya. Oh, cangkemmu sapa kowe? Cengkong Puspanala. Cengkong Puspanala. Gentir Penjalen. Gentir Penjalen. Sarawito. Sarawito. Wis ora usah kakan cangkem kowe bali kowe bali. Wah ha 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 nyidam terbelo bocah bayi abang sugih kendel Bondowani. Bocah iki bleduk pangan lho bayi abang lemeni ngono. Oh, jengklak nasib maju gaglak lima. Weh. Ah hey, ah hey. Ah hey, ah oh, ah hey, oh, ah hey. Ah hey, ah. Ah hey. Ah. Ah hey. Ah. Iya. Santunan ponakanmu, Ger. Oh, nggih, kula. Hei. Ah. Ah, hei. Ah, ah, ya, hei. Ah. Ah, hei. Ah, hei. Ah, ah, hei. Ah, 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 wow. Sang Anoman Krubrut buta sakembaran wis sanggeni ngorak-ngarik para buta sing ora dalan dituduhna. Anoman pethak putih ingkang becik manah atine ambiyantu wong sing ngejak keapian, para satriya, para polisi, para pejabat angudi kamulyan jati. Buta sing ngejak togel judi ngombe ngerek Sang Anoman para becik para kiai. Anoman ngejak apik diajeni tak ajeni kemaki tak jangkai. Yen kuwi tak kandhani tak elekno, yen ora kena tan kucapo besok bakal panggonanmu dhewe neraka swarga mbok sangga dhewe. Werkudara buta-buta ngrebut Sang Anoman. Anoman kecokot gulune duka Sang Anoman Tiwikrama segunung, rong gunung, telung gunung, patang gunung dadine. Iya. Hei. Iya. Wah, iya. Kesel aku. Udah, iya. Aku wis kesel. Sakniki setane wis kalah, ayo ndonga bareng nggih. Aku kesel kok, yakin gelem ya semene, ora gelem ya semene. Pokoke kuwi sanggeni sing ngejak keapian digodhog karo setan-setan. Intine pengajian dalu menika ora gampang wong ngejak iman, akeh wong sing serik. Mohon ampun kondur rumiyin, lungguh dhisik, ndonga dhisik yu Kasmirah. Muga-muga ya Allah tetanduran kula panjenengan rupanipun iman. Amin Allahumma. Dipun pupuk, dipun rabuk, dipun pupuk kelawan pengajian kumpul karo kiai didongani iki imane saya ngrembaka. Ora usah susah, kadang-kadang wit-witan kudu dipupuk nganggo letong, kok malah subur wae akeh. Sami kadang-kadang kula jenengan dielek-elek, difitnah, digosip mboten masalah. Dielek-elek dongane arep mandi, difitnah arep munggah derajat, diiri pancen entuk nikmat. Mula kabeh aja ngantek mati, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pisan-pisan mati kejaba mati sing husnul khatimah. Amin Allahumma amin ya Allah. Amin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Ya Allah, ya Rasulullah, biwasilati nabika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hasil maqasidana fi maqasidi dini wa dunya wal akhirah. Barokah fi ilmina, barokah fi rizkina, barokah fi umurina. Ya Allah, Allahumma ja'alna bil imanil kamilin, wali sholatil hafidin, wali faraidi mu'adin, wali zakati fa'ilin, wali hajjana hajjan mabrurin, waj'alna min ibadika sholihin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana, wali walidina, wali masyaikhina, wali muallimina. Ya Allah, maftah qulubana futuhal arifin. Rabbi zidna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an barakan thayyiban. Ya Allah, aghisna ya Allah, aghisna ya Allah, Agisna ya Allah ya ghiyasal mustaghisin. Muga-muga ingkang sami lenggah min al istiqomah al ibadah al jamaah al husnil khotimah. Pejabat jenengan saya rahmat mikiraken dateng rakyat, kiai panjang yuswa mikir dateng para santri ingkang sugih paringono ati ingkang lomo, dermawan ingkang boten gadah paringono ati ingkang nrimo ya Allah. Allahumma yassir la tu'assirina dzalika ala Allah yassir. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir lana kull asir fa inna taysra asir alaika yassir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir ma ihtajna ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabis sa'ir wa adkhilnal jannata ala sarir bi syafatil basir wan nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahlana min ahli maulidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Quran wal iman wal Islam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Salimna ya Allah qaryatina tulis Batang Jawa Tengah Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tadai majlisna hadha ya Allah dzamban la ghafarta wa la hamla farasta wa la qadaita wa la mu'ajjasina wa yasal wa la hamla farasta wa la hajata la qadaita wa yasarta wa yasal umurana wa asra sudurana wa nawwir qulubana wa khtim bi salihati a'malana. Allah tawaffana bil muslimin wa ahyina bil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para rawuh para lenggah sekedhik muga enten berkah saking ngersane Gusti Maha Murah. Salah goblok cubluk kula nyuwun pangapunten sak kathah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.